Gleling deh. Apa niken? Loh, ngapa? Pengen ndak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya Mbak Niken ya? Iya. Niken. Lho, Ngapa? Niken apa? Maksudmu lho apa? Iki ora apa-apa kok mulek. Kira apa-apa? Tak kira gua apa kok meneng ae. Yo, bawani. Gua iso. Yo, iso bawa jroning sayuta. Sayuta. Ayo. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang 100. 100 tok. Yo. Nah, Sai. ya Ngapa lho. iki ngatur aku nyapa? Randang dan sae ngene tak gawane sik. Ojo. Nyapa? War mbok suwelno kene aku ben gak cukup. Ya roh. Masa sinebut meneng. Cinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing gawa iki sapa? Kowe nembang. Wayang kok nyenyet kaya.